Namanya siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang warga masyarakat Magetan yang tercinta. Iya, iya, iya. Salam hormat untuk Bapak PJ. PJ. Bupati Magetan. Iya. Bapak sopo kuwi? Pak Her. Pak Her. Dan juga bapak-bapak tamu Bapak. Undangan yang saya hormati. Ya. Luar biasa sekali, Mas. Kok biasa? Tenan iki Magetan wah iki bangun kampus cedake listrik. Terus ben apa? Ben apa? Yo ben tenagane iki saya kuat, kampus iki saya berkembang ning kene. Amin. Tepuk tangan untuk Unesa. Wah luar biasa tenan. Luar biasa. Iki aku wis daftar ning kene iki, Mas. Masa? Iya ta? Masa sama nape kuliah? Lho, sing ngomong sapa kuliah? Lah daftar ning kene daftar apa? Bagian resik-resik to aku ning kene iki. Maksudku yo kowe yo kuliah. Ben luwih pinter. Yo dhisik iku kuliahne nggone Surabaya kono. Ning ndi to, Mbak Saman? Lho, aku iki 3 tahun ning Unesa to, Mas. Lho, lulus opo yo? Mosok awakmu lulus yo to kono aku 3 tahun Unesa. Unesa 3 tahun. Lah kok 3 tahun? 2 tahun ning nggone anu UGM. UGM. Lah kok pindah neh? Kok pindah-pindah to? Pindah terus wong pinter kok aku. Pokoknya pindah-pindah boleh nambah ilmu iya bar kowe mari ning UGM wingi seminggu nang UGD aku stres utakmu bedak gitae universitas oh pantes ae utake digenti iki lho apa to kuwi ya iki umume kembang melati lho kuwi nak gelungan kuwi lah kuwi apa iki mengandung listrik to Mas iki nek bengi biar pet biar iya lah kok malah mbok kaya nyale dolanan cah cilik-cilik kok kene kono Mas aku adik namanya siapa luar biasa nih kan dalam rangka hari peringatan apa kemenangan Spanyol atas Inggris itu bal-bal hari keluarga nasional. Oh ya keluarga nasional yang ke-31 apa artinya 31 31 kuwi nomere urang. Maksudnya iki kowe iki 3 iki apa 1 iki apa 3 3 kuwi angka 3 Mas. Aku 3 iki artinya tidak mungkin gagal oh. Dalam membangun kampus di Maspati sini. Oh iya iya. 1 satu-satunya kampus yang akan menjunjung sportivitas. Oh iya iya dan iya, iya. Juga iki jane pertandingan bal-balan. Desa iki identik karo olahraga bareng. Oh berarti ya kabeh komplit to. Lah iya. Adik namanya siapa urung kenalan. Lho wong kene iki wis ngerti aku wong aku spanduke dipasang ning ngarep. Endi? Ora enek to, Mas? Lho gambare Mbah Kirun ora enek, ora enek. Gambare Mbah Kirun. Iya, ki gambare Mbah Kirun kan sing gedhe. Aku sebelahnya dipasang ning cagak telepon. Eh, tulisane kuwi. Apa? Sedot WC. Iya. Yo katae. Cagak telepon cilik to? Iya. Sakmene to. Oh, apa? Hanya aku nyambi sedot WC, Mas. Seneng, weh. Ora. Namanya siapa, cantik? Iya, diperkenalkan. Nama saya adalah Nyiliti. Nyiliti siapa? Nyiliti siapa? Nyiliti, Pak. RG. Ngawur, Mas. Oh, so. Maksudnya Nyiliti kepanjangannya, weh. Mbak so. Liti ya, Mbak Liti? Mbak Liti. Asli mana? Asli saya dari Magetan. Ya, Magetannya mana? Mana? Mas Pati sini. Mas Pati mana itu? Baben. Baben kuwi ndi to? Jeplak lah ben. Maksud e ki aku duwe omah ning sebelah iku. Oh iya iya. Baben kuwi ndi to, Kang? Alah wis engko wis tak omongane. Berarti omahmu Baben ngene. Aja takon e. Baben saiki alhamdulillah berkat bapak-bapak dari kepolisian kan saiki Baben sudah ditutup. Alhamdulillah. Luar biasa tepuk tangan untuk bapak kepolisian. Mergo saiki wis pindah online dari. Senane kok jebles iki lho. Aku yo mau ngandani. Ngrangalen wis bersih kok. Lah tukang ngedram ya langgananku to, Mas. Nembang ya. Iya. Nembang-nembang apa, Mbak? Ya nembang yang ibu-ibu lho, lagu apa-apa apal gumun aku. Mosok to, Mas? Mau tenang. Mbok kei lagu apa ya? Nyanyi apa aku langsung nyaut. Selawat nyaut. Lah aku ambiar sampai kutah barang wis tak nyanyine kabeh, Mas. Kuwi jane lagu apa dawet to, Mbak? Wis zaman kok iso kutah barang. Nah, awakmu lho kalah. Soto kene iki soto apa, Mas? Obor. Soto obor. Soto obor iki jenenge Pak So. Pak. Wo, Pak, iya kono lho. Kuwi langgananku di sini. Iya, iya, roro awakmu. Aku paham. Wes langgananmu priyo mangane soto ning Lanutun to, Kang?
Di ta? Yang tengah landasan kowe terak pesawat tayer lo. Soto nang tengah landasan cok rumah satu bakso. Nembak. Anu kalau nadane kalau dramirane nadane. Dramke ya nek dram. Ini lo Mas lo. Mas. Ala ala. Dia membaca lu ina dram ora enak lo. D minor Mas. D minor. Bisa nyanyi tenan ora aja nganti kalah karo mak-mak kene lho. Kene iki penyanyi kondang Jawa Timur ya sapa to? Nyiliti. D minor ya kene. Sak ngono. Iki lho wis D minor. Nek A minor Mas. Wes A minor. Ini minor ya Mas ya? Minor. Ini mayor bedane ya Mas ya? Kowe iki tak kok tak ketok lho sing aku Mas aku takon ae. Yen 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 akhire kowe milih bali. Lho piye? Apa kabeh? Piye apa? Uang salah ora gelem ngaku salah gak beda lagu to Pak suwe suwe Pak kowe beda lagu to kowe nyanyi Hasan apa Didi Kempot lagune kalah iki lho lah iya Hasan to kowe Didi lah iya wis bener to suketeki kok kalah sing ngomong suketeki sapa kowe mau lho iki wae suketeki yen akhire kowe milih bali ning mantanmu pas to Mas uang salah ora ya ampun siap masyaallah jambul jambul iki kurang ajar tenan ya mosok ndasmu mbok kelontok lha kok ya ngono kok lagu kenal aku lha nek salah Mbak Sirun lah jatuh seneng Mbak Sirun dulu Mbak sopok Kirun. Mbak Kirun lah iya Mbak Kirun Mbak Sirun Mbak Sirun lah lagumu yang murat mare tak nembang iseng kepenak nembang ojo ngati ngisi ngisi ni a oke okay. Masuk ya nembang iseng api pop pop lagu ni raja raja Mas oke okay. Jono om ben anu ben semangat iki kan yo. Drame kan yo iku to Mas yo. Drame tayub to dadi awake dhewe aja drum tayub drum ben ora tayo. Lah iya ya sosok iki tayo bareng. Rocker e. Rocker. Sing rodok rocker Mas ya. Raja ya. Lagune raja. Judule apa le? Sinder. Ora mandor to. Ora mandor. Sinderela. Lah iya Sinderela. Sinder. Kurang rela. Yo, bareng-bareng. Keluarga besar dari BKKBN dan juga UNES ya. Kita sambut penampilan Sinderela. Pengen numpak sumber kencono iyalah nah, ora hasil Mas kanginane masuk angin Mas lek karepmu piye karepmu raja iki identite iki ngono kuwi ta nah raja lagu Cinderella nyapa kok wek lagi pas mutah lho Mas ngono lho jadi ditekan tekane nek aja ora nek toilet terdekat lah Mas. Kowe lho, nadane lho. Ya. Oke. Yuk. Yuk. Mohon maaf ya, Pak. Drame Mas. Drame apa lambemu? Nek dobel-dobel akhir aku meleset to Mas. Sing lagumu mau piye? Ada sebuah cerita. Cerita wayang Ramayana. Ha iki lho.
lerne gitu buta Rahwana Raja Anoman si kedek bubar. Iya pak. Kok kuwi to Mas? Lah kowe iki ada sebuah cerita tentang darah jelita. Nah, mulo sing ngapal lho. Hidup penuh dengan derah dan siksa. Nyapa Anoman? Lah mosok Anoman dolan sing derah ora oleh to? Ya oleh. Ya oleh tapi itu beda.